Bismillah, alhamdulillah, ala ni'matillah, wala khawla wala quwata illa billah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin amma ba'dah. Hadatal muhtaramin wonten pangarsanipun para alim, para kiai, para kasepuhan, bini sepuh dalah aji sepuh al-akhas Syekhina wa murabbil hina al-mukarram Kiai Yusuf Khuduri At-talawwahu umru fi siyah wal afiyah wa nafa'ana fi barakati ulumihi fi daraini amin. Ugi wonten pangarsanipun Bapak perangkat pemerintahan, wonten Bapak Camat, Bapak Lurah Pandan Retno, dalah Dewan Perwakilan Rakyat Kabupaten Magelang ingkang kita hormati, para Bapak Ibu wali santri dalah sedaya masyarakat Pandhatno khususipun lumeberipun dhateng para jamaah pengaosan tasyakuran Majlis Taklim Al-Qur'an Al-Iman Dusun Pelas kakung Sinawana Putri ingkang mugi-mugi sonten punika pinaringan ridho dalah rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Awalan monggo sareng-sareng kita mengunjukaken puji dalah syukur wonten ayun Allah Subhanahu wa taala awit saking nikmat rahmat hidayah sarta inayahipun Allah. Katitik wonten wekdal sonten punika kula dalah panjenengan sedaya waget nuhuni punapa ingkang dados kersanipun sedaya para wali santri, sedaya ustadz ustadzah Mas Taklim Al-Iman anggenipun nglairaken syukur tahadus bin nikmah anggenipun kegiatan belajar mengajar Majlis Taklim Al-Iman wonten ing taun punika waget ngleksanakaken kanthi sampurna kanthi wontenipun lare-lare ingkang khatam Al-Qur'an ingkang mugi-mugi sowan kula panjenengan sedaya wonten sonten punika boten namung nambahaken iman Islam kula panjenengan sedaya ananging mugi-mugi kanthi kempal kula panjenengan sedaya wonten ing panggenan punika kagolongna umat ingkang pikantuk ridho dalah hidayahipun saking Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Shalawat salawipun Allah katur kunjuk dhateng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi pengajap. Mugia kula panjenengan sedaya kagolong umat ingkang pikantuk syafaatipun fi yaumi hada ila yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin. Ngaturaken gunging panuwun ingkang kathah awit saking wekdal ingkang kaparingaken dhateng kawula. Sing sejatosipun kula niku wau riyin neng malah kon keri. Keri niku njur arep luweh akeh saka gurune niku samar kualat. Teko kira-kira nek wis manjing asar teko bubar ngoten mawon. Wis pendung barang mangken. Para pilenggah sedaya ingkang kawula mulyakaken wonten ing kitab Taklim Muta'alim punika Imam Hasan radhiyallahu anhu niku dawuh laulal ulama la sura mislakal bahaim diparil ora ana ulama diparil ora ana ilmu
kula jenengan sedaya niku kaya kewan. Maksude niku kula jenengan sedaya kaparingan akal dening Allah Subhanahu wa taala niku supados Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Kula jenengan sedaya niku kan belajar. Karena memang kamulyane menungsa niku le duwe akal. Dadi nek meng padha-padha le duwe sikil kewan ya ndek sikil. Kewan ya duwe cangkem kula jenengan ya duwe cangkem. Kewan gaweane ngombe kula jenengan ya iso ngombe. Neng yang membedakan kula jenengan sedaya kalih makhlukipun Allah nang donya. Sing donya niku makhluke ora mung menungsa tok niku merga menungsa niku duweni akal. Dan akal niku diperintah kula jenengan sedaya niku kon iman. Kon iman niku ngerti sapa sing gawe dan kula jenengan sedaya mangklih njur ngerti baline. Makane Allah ndawaken liyab luwakum ayyukum ahsanu amala. Sing kula jenengan sedaya urip niki coba. Tapi coba niku arep ngetes sepira keapiane kula jenengan sedaya. Nah ngomong keapian niku makane njur agama niki tidak hanya sekedar keyakinan tapi aturan dan hukum. Kula jenengan duweni agama Islam ya kudu salat. Ora mung sekedar salat tok, ngerti kaifiyah utawi tata carane salat. Salat sae kudu wudu sithik. Syaraté salat kudu manjing wektu. Syaraté salat kudu nganggo sandangan karo awak sing suci. Mengke mlebu rukune salat kula njenengan sedaya ngerti. Takbiratul ihram niku rukun, maca Fatihah niku rukun. Sujud rukuk niku rukun. Nah niku sing dadi kula njenengan sedaya niku kaanggep wong mulya. Nek ora iso mbedakake antane makhluk liyane menungsa niku kaya wau niku. Kula jenengan dene akal, neng ora iso nggunakake akale, sing akale niku ora njur iman dening Allah Subhanahu wa taala. Makane Allah ndawuh ma khalaqal insa wal jinna illa liya'budun. Kula jenengan sedaya ditetah niku ora ana liya mengkon ngabekti. Kon manut kareh Allah Subhanahu wa ta'ala. Makane Allah ndawuh alladzina amanu wa kanu yattaqun lahumul busra fil hayati dunya wa fil akhirah. Sapa wong gelem iman njur takwa. Takwa niku napa? Imtisalul awamir wastinabun nawahim. Nglakoni perintah ninggal larangan. Jadi urung termasuk Islam. Nek kula jenengan sedaya niku mengerti sok mati. Ngerti jenengan sing gawe Gusti Allah arane niku urung termasuk Islam. Kek diarani iman. Niku urung arep kepenak. Tapi nek wis iman jur takwa lahumul busra fil hayati dunya wa fil akhirah. Kula jenengan sedaya niku artine kebungahan neng donya tekan akhirate. Kraten kebungahan niku teng ati, Pak. Mboten teng materi. Makanya sahabat Ali ini ndawaken al ilmu tahrusu yahrusu wal malu tahrusu. Ngilmu niku jaga wong sing duwe ngilmu.
Tapi nek bondo niku sing duwe bondo sing jaga bondone. Wong duwe ngilmu niku njur mangke dadi desaine. Sing ala-ala dipun ta'al napa kon kula njenengan sedaya niku iso dengan duwe ngilmu niku njur pacakane dadi sempurna. Kula jenengan arep dahar ndelok hal harame. Arep nyandang ndelok batase ngaot karo orane. Arep sesrawungan karo tangga ngerti batese nglegake karo nyindir tanggane. Niku agama, niku ngilmu. Karena ngilmu niku penting. Nek sing kados kula jenengan sedaya wis urip nang donya suwe dengan pengalaman mawon. Tapi luwe-luwe sing putra wayah jenengan tekan putu jenengan niki zamane pun beda, Pak. Riyen alite kula jenengan sedaya niku dolanane mengnekeran. Ban diglindingke. Kadang blarak diseret niku wis pol senenge. Sakniki beda, Pak. Lari-lari sakniki niku kon dolan ban diglindingke jare katrok. Sakniki niku cah lari-lari nggih senengane HP. Sing kadang pemikirane niku urung nyandak neng dinyandak-nyandake merga kulino. Lah niku make membentuk karakter lari-lari kula panjenengan sedaya. Yen nek ngomongke sae saka pundine luwih pengalaman dunyane iya. Tapi kula jenengan sedaya nang donya wau liyap luwakum ayyukum ahsanu amalane sing kadang ora nyandak. Nang ati ora lega sithik nek wong biyen popole menangis ndelik nang kamar dikancing sakniki mboten lare alit nesu niku wis piye carane men wong tuwa niku wedi lare kepengen dolanan pit montor wong tuane diwedeni nganggo arit. Sakniki lare kepengen apa larene minggat saka omah. Niku sakniki, Pak. Lah makane kula panjenengan sedaya piye? Keranten dawuhipun Kanjeng Nabi yasluhul aba li silahil sababil abna. Piye-piye duwe anak soleh, duwe anak apik niku saka karakter wong tuane sithik. Ora iso anak niku langsung dadi apik niku mboten saged. Kanten anak niku isoe napa kecilik niku ndelokke wong tuane. Al madrasatul aulad. Anak niku saka cilik niku mendelokke tingkahe wong tuane. Anake kono salat, bapakne malah HP-an. Niku anake wis ora salat. Anake kon masjid, bapakne malah nglinting rokok. Niku anake ora gelem, Pak. Makane tarbiyah niku sing kewajiban niku wong tuwa. Kula wangsul malih sakniki sing wajib ndidik niku tiyang sepahipun. Kanten Nabi ndawuh kullu mauludin yuladu alal fitrah. Fa ing kana abawahu yuhawidani ayunasironi ayumajisanihi. Anak niku lair niku ora ngerti apa-apa. Netapi tingkah suci ora duwe apa-apa, ora nggawa apa-apa. Lah mangke dadi gedene ndadekke wong niku adoh karo Gusti Allah. Dadekke anak niku mangke wani wong tuwa. Niku jenengan rasah nyalaki sapa-sapa. Introspeksi diri. Jenengan kira-kira le marai anak niku sepira? Ora cukup kanggo bapak niku menggoleki nafkah dhahiriyah niku ora cukup.
kudu goleke nafkah batiniah. Batiniah niku napa ati. Kanten Nabi ndawaken inna fil jasati mudghatan ida sulhat jasadu kulluh faida fasadat jasadu kulluh. Ing anggota awak kula jenengan sedaya niku ana rupa daging kempel. Sing kapan daging kempel niku sae, sekabehane jasad niku melu sae. Tapi nek daging kempel niku awon, bosok, rusak, mangke sekene jasad uga rusak. Ala wahia al qalbu. Apa rupa daging kempel niku rupane ati. Lah ati niku butuh dinehi pakanan kaya termasuk jenengan. Nek monggo Imam Syafi'i niku malah ngeten, wong niku Ramadan seminggu kadang iso urip, Pak. Tapi ati ngluwi 3 dina kok ora dipakani mati-mati, atos atine. Lah atos atine niku pripun? Angel nampa pituduhe saking Allah Subhanahu wa taala. Lah sakniki piye carane? Ati niku men lemakane ati piye? Ngokehke eling kalih Gusti Allah. Ala bidzikrillahi tatmainnal qulub. Wes widan niku ora kudu mengletes bae warwer niku mboten kudu. Neng delok fenomena keadaan jenengan dine kenikmatan gelem syukur pora. Nikmat niku saking Allah Subhanahu wa taala. Nek kapan jenengan entuk keolonan ya dipikir diangen-angen kok jenengan entuk Allah ki jenengan introspeksi diri. Iki memang nggo coba nggo aku popi walesi aku le gawe karo tangga ora apik. Wa may ya'mal misqalatin khairan yarah wa may ya'mal misqalatin syarran yarah. Apik ya engko sing gawe apik niku bakal entuk, sapa sing gawe elek ya wong sing gawe elek niku bakal entuk. Niku termasuk wiridan. Ora kudu jenengan nggo tasbih ngetan, ngulon macul kalungan tasbih. Neng uteke jenengan, atine jenengan ora madhep. Sing penting niku le madhep. Kelingan umur ini napa nggih? Kesempatan. Kula jenengan umur niki dinggo ora dinggo tetep entek. Umurne kaya es. Es niku dinggo ora dinggo niku tetep lumer. Nah makane men manfaat piye umur digunakake kanggo ngibadah. Ngibadahno kathah sanget kanthi kadar kemampuan jenengan. Sing wajib ana salat, sing wajib ana poso Ramadan, sing wajib ana zakat fitrah, sing wajib ana haji. Niku kadar kemampuan. Salat isih ngadeg, nek jenengan yo nek iso ngadeg. Nek ora iso ngadeg sing penting madhep pepat kanthi jagong iso, kanthi turun miring iso. Neng jangan sampai ninggalke salat. Kados kau ya Yusuf sampun dawaken. Salat niku dadi cagake iman, cagake omah kula panjenengan sedaya. Kapan wong niku salat jenengan rasa mamiki suatu sah ora pikir keri, Pak. Jenengan pikir keri mun sepuh nek arep ngaji yo isin karo putune. Wis teko ndelok sing wis ngaji wis paling ora lah. Jenengan arep ngaji salate men bener sing men teko jamaah. Ora sak kudu jenengan
kudu nenggarandu mondok meneh wis umur 70 tahun kok mondok. Engko malah Mbah Putri goleki kok. Dadi sing penting jenengan rumangsa. Nek wong bodho niku fasalu ahla dzikri ing kuntum la ta'lamun. Notone ati senem loro tolabul ngilmi. Tolabul ngilmi tumrap sing bocah cilik-cilik memang wonten pendidikane, wonten kelase, wonten kurikulume. Kranten delok nyandak orane larene iku menghafalkan utawa mencermati ilmu. Tapi nek sing mau sepuh-sepuh ngeten niki wis teko lapanan pengajian lapan teko-teko wis apik. Sing penting jenengan rumangsa bodho. Nah, dengan rumangsa bodho jenengan niku gelem ngaji. Gelem ngaji niku ora kudu nekane pengajian. Jenengan di masalah kira-kira salate kok ora mantep dolan teng Garandu. Dolan teng Pak Hudori, dolan teng Pak Masudi. Niku cara, Pak. Kanten dawuhe Allah nu fasalu takok. Pengajian ngeten niki mono. Ketok wangko ngaji 16 mesti entuk kerdusan. Wis niat iki kadang wis ora pati apik kok. Luwih-luwih niki kaya Pak Usuk wis wah penting Pak Usuk Mas Baik wis kulino. Ah ngoten niku jerdo Bali ngoten lho. Lah makane nyuwun sewu. Kula jenengan sedaya niku umurne kesempatan. Tapi paling pokok niku manah kula jenengan sedaya kranten napa? Sing bakal nyelametake akhirate kula jenengan sedaya bil qalbin salimin. Sing duwe ati sing slamet. Slamet niku pripun? Jaga ketakwaan keiman dening Allah Subhanahu. Lah le njaga niku kanthi ngaji. Kelingan Gusti Allah kanthi dzikir utawa akim salat li dzikri. Jenengan setiap 5 waktu salat, jenengan tiap sumpek teko salat sunat li hajati li qadail hajati. Jenengan setiap duwe kesusahan gelem duhanan, gelem napa tahajudan. Kraten memang Gusti Allah ndawuhaken Kanjeng Nabi nu ndawuhaken ngeten. Aqrabu ma abdu illallah wa huwa sajidun. Parek-pareke kawone Gusti Allah sing rupa menungsa kali Gusti Allah niku nalika pas sujud. Jenengan arep munter tasbih ping wiridian ping kathang ayi jempole mlempung kalah Pak karo jenengan sing sujud. Jenengan duwe kesumpekan teko wudu, jimuk sarung, dolan nemu salat atau nang kamar teko sujud, sujude direwangi nangis. Gusti kula mboten gadhah kekiatan punapa-punapa Gusti. Kula mboten waget rekadaya gejawi rekadayane panjenengan. Jenengan kudu ngoten, Pak. Karena kula jenengan sedaya wis nehi donga, wis nehi cara piye carane parek dening Allah Subhanahu wa taala. Lah makanipun penting era zaman sing sakniki globalisasi. Sing kaya wau ya usuk ngendikaken jenengan saya tetandur niku wis mengkebak sampah sing kadang wis tukul dadi kethoki. Kula jenengan sedaya kurang syukur dadi menungso. Nah piye carane kula jenengan sedaya iku men ora drembo. Kula jenengan lak ya mung sedina cukup madang lak ya mung pengin 3 to. Ora ana to. Mosok ana 18 dina madang ping 9. Popole madang popole jenengan ya sak pol-pole ya mung sepiring. Ora ana sing 18 niku madang sak tedu niku ora ana. Merga kula jenengan sedaya niku kurang syukur dening Allah Subhanahu wa taala. Njur kula jenengan sedaya niku kabeh rumangsa kudu duweni. Makanipun
Ba'dul hukama niku kangge pepeling kula njenengan sedaya. La Buddha fih dinika antastiakira fih dinika. Kula njenengan sebagai menungsa niku ora bakal slamet saka telung perkara nang donya niku. Siji, la najata minal maut. Kula njenengan sedaya niku ora bakal slamet saka kematian. Kanten kabeh makhluke menungsa niku bakal mati, Pak. Nah, mumpung kula njenengan sedaya dereng dipun paringi disuwun kalih Allah piye carane golek sing sak akeh sangune. Ranten napa Kanjeng Wahid azadaka man fa inna safar ba'id. Ranten akhirat niku perjalanane niku panjang. Perjalanan akhirat niku ora cukup meng 10 tekan 20 tahun, Pak. Kula njaleni napa nei mangsa nang donya mung pirang tahun. Ana sing 40, ana sing 20, ana niku ora cukup, Pak. Ki sangu menyang akhirat niku ora cukup. Nah, cukupe apa? Kula njenengan selalu butuh nggo sangu akhirat. Dadi nalika ana kaapian mbah cilik mbah gedhe niku piye-piye kebutuhane kula njenengan sedaya. Ana kok wali niku lek iso mlebu swarga niku merga le napa nyingkirke watu nang tengah dalan niku ana kok, Pak. Malah teng kitab-kitab riwayat niku malah ana begenggek niku iso le di ngapura Gusti Allah le piyambake niku ngertos. Ngertos napa? Ngertos ana kirik niku ngelak njur piyambake begenggek niku ngenehi wedang. Niku disepuro dosane. Wong sakniki mengarep gotong royong yen ra dumumke nang masjid rada teka. Mboten karena kesadaran kita niku nyuwun sewu. Merga kesibukan donya njur dadekke sing akhir hayate kula njenengan sedaya niku njur lali. Termasuk jenengan donde putra donde wayah. Jenengan biyen cilike mengtela wis pol senenge digoreng. Saiki nek ora tukokke donat niku. Padahal nggih sami mawon to. Wong niku lak nggih sae mawon. Nek wong ngeleh niku tepiye-piye apa-apa enak. Nek sakniki wong ora kudu ngeleh, Pak. Mergo donyane wis padhang nang muntilan wis do ndipit montor dhewe. Jadi jur kapan ra ana sing nang omah jur kudu ana. Nek biyen kan mboten kaya jenengan sak nang omah wis teko dintekke. Mboten, karena memang nyuwun sewu pergaulan. Zaman wis beda. Nah makane napa putra wayah niku perlu dinehi ati sing kuat. Wis engko dadi apa wis monggo. Nang saka cilik didikane agama keimanane niku kuat. Insyaallah ora patek geblinger. Salate acek, derese Quran acek. Niku nalika dicoba apa wae niku insyaallah niku atine tetakat. Tapi sakniki kan mboten. Apa sithik ngeluh. Lah makane kula njenengan sedaya men kon syukur niku nek donya ndelok wong sing sak ngisore. Nek agama ndelok wong sing sak ndhuwure men jenengan niku ana fastabil khair men luweh apik. Nek saniki kan mboten. Jenengan bondo ndeloki sak ndhuwure. Nek agama jenengan ndelok sak ngisore. Nah niku napa kepentingan kula njenengan sedaya. Gegesang niki menglantaran kesempatan termasuk kula njenengan sedaya dine kenikmatan duriyah, kenikmatan putu, kenikmatan anak niku piye carane men iso nggo sangu mati.
Nomor kali pun la rohata fid dunya. Badul ulama niku ndhawuhan nang donya niku ora ana penake, Pak. Jenengan wingi ndek utang iso nyauri utang. Stonle gaweane napa? Nyengko mergo ndek utang bare njur lara. Lara ora ndi duit meneh utang meneh. Nek ra ndi utang dilalah ekonomine mapan didendeng tanggane. Wis ora bakal penak, Pak. Makane innal aisa aisul akhirah. Sing urip temenan urip niku teng akhirat. Lah teng akhirat itu garek nampa ganjaran jenengan le kerja nang donya. Makane nang donya niku jenengan kudu siap. Karena mang donya ku darul muhni wal kadurat. Donya niku mangsane coba lan panggonane masalah. Di wong niku mung sawang sinaong mawon penake niku. Ora ana wong donya niku njur seneng ya ora. Sing sugih piye carane njaga bondone men isih ajeg. Sing ra duwe bondo piye carane men duwe bondo akeh. Nggih napa mboten? Niku menungso. Dadi nang donya iki ra ana penake nek monggo ngombo syariat agama Islam niku ora ana penake jenengan sugih ya kon ngitung zakate. Jenengan miskin, kemiskinane yen ya kon ngitung. Lambene ndek pira, beras iso nggo mangan 3 dina apa 4 tetep sami mawon. Sugih karo mlarat nang donya niku mung sawang sinawang wau. Mungkin dengan melarat jenengan arep mangkat pengajian ora patek gegendolan. Jajal kaya jenengan ning mriki gek panen lombok kira mangkat pengajian pengopai lombok. Ayo niku menungso niku waras berarti. Waras. Ngoten lho makane niku. Niku waras. Nek sing ra waras niku jenengan lomboke apa ae teko penting pengajian niku mah ra patek waras nek menggah kowe. Makane men kula jenengan niku men rada waras sithik niku njur ngaji niku. Ngaji men ngerti bilih menungso niku panggonane ora sempurna. Nah dengan ngaji ngeten niki jenengan njur iso tafakur, nambah syukure. Oh iya temu sedulur. Saling ndongake sedulur nalika ngaji ngeten niki. Pun nomor 3 nipun mboten sak suwi-suwi. Wis mendung barang mangke nek sing gare andu barang sudah mlaku. Ingkang nomor 3 nipun la salamata fil nguyubin nas. Jenengan niku nomor 3 ora bakal slamet saka pengomongane wong liya. Mesti niku. Wis ora kiai ora wali. Nabi mawon lekne Abu Lahab niku piye carane le nggodha Kanjeng Nabi. Wis diarani cah sing wis cethek bengek. Nabi mawon ngoten. Nabi Nuh wae dicoba putrane niku. Niku ora iman padahal umate wong 300 niku iman kabeh anake malah ora. Iman niku domong piye ya jejal. Ya makane kaya kula jenengan sedaya niku ya anake nabi ya ora. Keturunan nabi ya ora domong wong biasa. Wis teko mlebu kuping tengen metu kuping kiwa wis dianggep entut mawon. Nek jan ngepasi nek sing domong wong niku cuma nenggen jenengan nggo introspeksi diri. Nah intine napa? Monggo sareng salang teng wulan Rajab niki. Rajab niku rok jimbak rok niku makane rahmat. Jim niku jurmun dosa. Bak niku birruwah. Sak isoe gawe apik nang wulan Rajab niku ditikelke ping 70 kesainan. Ora iso poso ya sing penting poso atine. Nek duwe napa? Panganan sing cukup dikake sedekah.
Nek sedekah ora iso angger temu tangga sementing guyang-guyu. Wis ngoten niku mawon. Wong saiki merengut niku malah ngertine ngece kok. Ini ya lek guyu aja kebangetan. Pun sing penting monggo sareng-sareng niki ajeng wonten wulan sae. Rajab, Sakban, Ramadan kita kedah persiapan mumpung kula njen isih kenugrahan. Mekaten kemawon saking kawula mboten prayogi menawi kula kathah-kathah namung nderek donga mugi-mugi lare-lare ingkang sami ngaos, mugi-mugi tambah istiqomahipun, lare-lare ingkang sami khatam mugi-mugi paring ilmu ingkang manfaat, mugi-mugi tiyang sepaipun dipun paringi kejembaran rezekinipun, rezeki ingkang hal ingkang barokah, paringa umur ingkang sehat, umur ingkang barokah, lumebet teng kula panjenengan sedaya ala hadiniyah walin niyatin sholihah syai'ulahumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa shalli ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu tabarakan ashabi rasulillahi ajmain hamdan naimin hamdan syakirin hamdan yuwafi wa yukawi majidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalal karimi wa rustanik. Allahumma fir lana dzunubana wa khatayana kullaha ya Allah. Rabbana wali walidina wal masyayikhina wali ustadina wali muallimina wal jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin ibil qulubi wa dawaiya wa afiyati abdani wa shifaiya wa nuril absari wa diya wa ala ali wa sahbihi aslim. Allahumma barik lahum fi umurina wa barik fi rizkina wa barik fi dzurriyyatina wa barik fi ulumina ya miyaskul ya asir umurna umur dunya wal akhirah yasir umurna wa hasil maqasidana maqasidat dunya maqasid akhirah. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurratal a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin wa akhiru da'wati walhamdulillahi rabbil alamin. Makaten lan semanten kathah kirang hilafun anggenipun dalem matur estunipun kula akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.